sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguatke kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning Budiastawa saking Gusti Ambabar Daya Pangaribawa ingkang tumanduk dumateng kawula dasih. Kacina ing salebeting kalenggahan menika kula dalah panjenengan sedaya saged kempal manunggal kanthi karaharjan tebih saking sambikala. Sholawat salam mugia tetep tansah kunjuk atur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu tansah kita antu-antu menggah pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Sangya para tamu ingkang satuhu kinurmatan, temanten kakung lan putri wus samapta arsaha netepi satataning upacara adat Jawi majemuk. Pramila kunjuk atur dumateng sedaya paranpara miwah paraga kang piniji meranata gelaring upacara. Sumangga kula dherekaken sawega ing gati siaga ing diri. Para tamu, Bapak Ibu kasuwun idi pangestu sinambi pinarak lelenggahan kanthi suka lan mardika. Lampahing upacara adat Jawi kabiwalda ungeling sholawat Nabi. Ya Nabi salam
Kawis tingal nalika samana penganten sarimbit nuringge Bagus Sultan Marta S.Ikom kalian Kusumaning Ayu Dini Anggarini SIP sampun lenggah anggono raras wonten ing dampar Kecono kanthi mekaten daya-daya monggo Ibu Dewane Pepaes enggal kasamaptakaken tindakipun upacara adat Jawi kerubungan sumangga kula dherekaken. Sampun kasamaptakaken dening panjenengan Ibu Dewaning Pepaes arsa hanindakaken upacara kerubungan sungkeman mring Rama kaliyan Ibu. Lerek saking dampar palenggahan Ponang Siratmaja temanten kekalih handhadhap Anuraga sumungkem mring sahandhat pepadha risang Rama risang Ibu. Kadya linolosan kang otot bebayu satemah ngalumpruk tanpa daya Ponang Siratmaja temanten kekalih. Ananging dayane wiwit timur anggung ginunggung winilek ing reh pepoyaning kautaman. Marma sungkawaning penggalih sinamun ing samudana malah kepara mesem mujiwat amamalatsih. Dawuh saking Rama lan Ibu tinampi pindha jejering jimat paripeh cinancang pucuk ing rikma pinedhek ing pranaja sumusup ing sanubari kang wis hangerantu lumarat ping putra dupi wis kepareng sumembah wadana tumungkul tumibeng pepangkon. Yening dewasamu bisa mengku garwa kang dadi pepujaning atimu. Kang mangkono lelungsen dak bebakali kanthi dak sesuwunake ngarsaning Gusti. Muga anggonmu lelumbananing samudraning ngawurip enggal tumeka gising gegayuhan keluarga kang guyub rukun ayem tentrem sembada kang jinangka basuki kang kasti iya keluarga kang sakinah mawaddah warahmah enget marang Rama kang wis sembada ngukir jiwa raga mewah dadya lantaraning tumuwuh. Enget marang Ibu kang wis dadya papaning yoga brata salebeting Nawa Candra Dasawari sarta hang lelinting hanggula wentah wiwit timur nganti dewasa. Wiwit Jabang nganti Celabrang tumuli kalajengaken upacara sungkem bekta sungkem katresnan Mbak Dini dumateng Mas Sultan Marta. Kang Mas
Wiwit dina iki jiwa raga lair batin tresnaku mung kanggo sliramu. Sing tak suwun sliramu aja mangro tinggal Kang Mas. Nimas pepujaning atiku tresnaku mring sliramu bebasan tuwa ing kanaka datang kendhat kalamun durung tekeng pati. Oh, salajengipun dahar kembul mujudake gegambaraning wong urip aning samudraning bebrayan. Ing daharan iku ana warna lan rupa kang mawarna-warna. Ana uga ana rasa manis, pahit, sepet, getir lan sak piturute. Kang mengkono iku ngger anakku sak kaloron. Becik sliramu sanggonen lakonana kanthi bebarengan. Ana rikalaning ing omah mungmah ngono nemahi kahanan kang sarwa. Penak bungah sarwa kepener. Ananging ana rikalane nemahi kahanan kang sarwa susah. Sedih. Mula ngger sepisan maneh anakku. Tirta dawegan ingkang nembe woh sepisan. Ngunjuk tirta dawegan kekodanganing asepuh mugia. Ngunjuk tirta wening mugia miwah menebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi. Tadah deduka kula jejer wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Awrat mundi jejibahan piniji panjenenganipun Bapa Kartono miwah Ibu Tri Mulyani minangka pranatacara pahargyan tasakuran wisudan ponco ari temanten keng putra kinasih Bagus Sultan Marta SIkom kalian Kusumaning Ayu Dini Anggarini SIP atmojo panjenenganipun Bapa Sudebyo almarhum kalian Ibu Sri Purwati. Mreh enggal kasembadaning gati sesarengan sumangga pahargyan ingkang kawengku dening panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kunti. Monggo kita purwakani sareng-sareng kanthi waosan basmalah. Matur agunging panuwun mugia gilanjar wilujeng gangsar tan wonten pambeng satunggal punapa. Sumambung acara salajengipun nuninggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk katur dumateng panjenenganipun ingkang sampun piniji sasana dalasan swasana kula aturaken sumangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah
Inna Allaha kana alaykum raqiba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asrep salebeting manah kadya siniram tirta wayu ing wanci enjing. Mugya saged dados dedamar sang baita punangsiran mojo temanten sarimbit anggennya lelayaran ing samudraning ngawurip. Mugya enggal temeka gisi ing gegayuhan keluarga kang sakinah mawadah warohmah. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun kunjuk atur dumateng adik Bima Atmojo panjenenganipun Mas Trio ingkang sampun nuninggih maos surat Al-Qur'an. Sangya para tamu ingkang satu kinurmatan sumambung acara salajengipun nuninggih paminta sraya doa. Kunjuk katur pepundhen kula ingkang sampun piniji mangarasani umbul doa. Sasono saha wekdal kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridolillahi wa ilahadiniyah wa niatan sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
Sayyidina awwalina wa akhirina wa salim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adim sultanik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa badal mamat barakallahu laka wa baraka alaka wa jama' bainahuma bi khair barakallahu laka wa baraka alaka wa jama' bainahuma bi khair Allahumma sahil umrahuma ya Allah madamatus samawati wal ard Allahumma sahil umrahuma ya Allah madamatus samawati wal ard Allahumma rizqlahuma ya Allah rizqan halalan mubarakan nafan wa anta khairur razikin Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina bil ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhilna jannatal malbaror ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agunging panuwun kunjuk katur dumateng pepunden kula Bapa Mudin Misni ingkang sampun kepareng mangarasani umbul doa. Mugi-mugi donga kula dalah panjenengan sedaya estu dipun paringi makbul dening Gusti ingkang Maha Pinunjul. Amin ya robbal alamin. Sagung para tamu ingkang satu kinurmatan sumambung acara ingkang salajengipun nuninggih dawuh pangandikan sulih saliro baraya agung panjenenganipun Ibu Sri Purwati Dedalem Jalan Urip Sumoharjo Kelurahan Banyudana Ponorogo. Mila kanthi mekaten kunjuk katur dumateng panjenenganipun ingkang sampun pinitaya sasana suwasana panyoro swara kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasa'ina ala umuri dunya waddin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratil muhtaramin panjenenganipun para alim ulama, bapak-bapak kiai, ibu nyai, bapak-bapak haji, ibu hajah ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab wahyuning Gusti ingkang satuhu kawula taati menggah petuah-petuahipun. Para pinispuh pepunden hadi sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu kawula taati menggah fatwanipun. Para kesupen ngajeni Pak Lurah. Para bapak lan ugi para tamu ingkang luhuring budi, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka dados pandoming kawula dasih. Utaminipun Bapak-bapak lurah sekecamatan Bungkal ugi parangkatipun ingkang kawula hormati ugi para tamu kakung Sumawana Putri hanenggih Baraya Agung Trah ingkang mahambek Bir Budi Darmo
ingkang satuhu kawula hormati ugi para kadang sinoman pemuda-pemudi ingkang sutresna ing budi utaminipun nun inggih panjenenganipun Bapak Lurah Kunti, Bapak Kartono sekalian Ibu Tri Mulyani. Leres Bu Tri Mulyani nggih Bu. Kula ngeling-eling ben eling Menteri Keuangan niku Sri Mulyani. Dadi tak eling-eling Bu Tri Mulyani ingkang satuhu kawula hormati ugi. Saderengipun kawula matur menggah wosing gati sowan kula sak rombongan saking Urip Sumohardo Kelurahan Banyudana Ponorogo keparenga panjenengan saya kawula dherekaken ngagungaken asmaning Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala awit saking lumintuning barokah saha rahmat katitik wonten ing rikalanggan punika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan hidayah inayah magfirah taufik ugi pinaringan nikmat saking ngarsa dalem Allah taala arupi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat longgar, ugi nikmat sehat sehingga alhamdulillah wonten ing enjang punika saged makempal silaturahim hangestreni nggih menika anggenipun Bapak Lurah Kunti, Pak Kartono sekalian Ibu Mahargyo putra putrinipun kanthi kawontenan kawilujeng nirbaya nir ing sambikala Allahumma amin. Rahmat lan salam mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan saged itbak menapa ingkang dados tindak lampahipun Kanjeng Nabi, saged nebi napa ingkang dados awisanipun sehingga saged dados sababiyahipun kula lan panjenengan sedaya manggih kawilujengan wonten donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, utaminipun panjenenganipun Bapak Lurah Kunti, nggih menika Bapak Kartono sekalian Ibu, ingkang salajengipun keparenga kawula matur menggah wosing suwan kula sak rombongan saking Kelurahan Banyudana Ponorogo ingkang sepisan kawula hangaturaken matur sewu ageng panuwun dene sowan kula lampah kula saking Ponorogo ngantos dumugi dalem Kunti mriki tansah manggih rahayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala pikantuk doa restu saking keluarga pinisepuh keluarga Bapak Kartono sekalian Ibu. Dene ingkang salajengipun kawula atas nami wakil pangaraing pinanganten Sarimbit kawula hangaturaken matur sewu ageng panuwun dene sowan kula sak rombongan sampun katampi kanthi suka renaning penggalih kataitik katampi kanthi gupuh kanthi aruh pinaringan palenggan ingkang sekeca pasugatan ingkang miraos kala wau nyun pangapunten Mbah Lurah Kartono, Mbah Lurah Kunti awit kawula sampun pikantuk bocoran bilih kala wau keluarga saking dalem Banyudana niku persiapan saking 5:30 jam 6 toto mandi 6:30 jam 6 toto 6:30 jam 7 7:30 kudu budal. Lah niki kira-kira lho nggih. Kira-kira kathah sing dereng sarapan.
Dadi termasuk kawula kala wau ngopi terus budal mergo ndang 50-50 mpun pikantuk bocoran lek ning Kunti niki mengke acarane prasmanan. Dadi bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mengke mboten sah kuwatos ingkang dereng sarapan. Sampun dipun sediakaken dening panjenenganipun Bapak Lurah. Nggih, awit panjenenganipun sembodo samudayanipun pramila mangke nyuwun pangapunten kawula mbok bilih para kadang saking Bandujana mangke daharipun rahab tanduk malih tambah-tambah pramila lumantar kawula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene ingkang salajengipun kawula nyuwun pangapunten mbok bilih kala wau kawula mbeta kanca ruang sanak kadang permili saking panjenenganipun Ibu Purwati Sudibyo menika pancen keluarga besar. Dados niki kala wau sepuh nem ageng alit sauntawis kathah mbok bilih wonten muna-muni tingkah laku ingkang kirang mranani penggalih dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Kartono sekalian Ibu minggahipun dumateng para pinisepuh sedaya lumantar kawula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene ingkang salajengipun kawula kala wau pikantuk amanah saking panjenenganipun Ibu Sri Purwati Sudibyo kinen hamasrahaken utawi hangaturaken utawi hanetepi menapa ingkang dados panyuwunipun panjenenganipun Bapak Lurah Kartono sekalian Ibu duk rikala dinten Sabtu malam Minggu kepengker ingkang supados pinanganten sarimbit kasuwanaken kaderekaken utawi kakirapaken dumateng dalem Kunti Bungkal. Pramila alhamdulillah wonten wekdal ingkang sampun katetokaken wonten ing enjang punika pinaringan manggih kawilujengan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala pinanganten sarimbit kawula sowanaken wonten dalem Kunti mriki kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim kawula pasrahaken sawetahipun pinanganten sarimbit utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak Kartono gotrah keluarga minggahipun dumateng para pinisepuh mugi kaparingan panggula wentah pengarahan utaminipun dumateng anak kula Nini Ayu Dini Anggarini awit babakan pengalaman kekeluargaan menika dereng saged nggadah pengalaman pramila kawula suwun kaparingana didikan ugi pengarahan dumateng pinanganten sarimbit ingkang supados saged anggenipun gebyur wonten ing alaming bebrayan kekeluargaan saged sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem utaminipun pinanganten putri enggal saged menyesuaikan kalian lingkungan mriki. Dene nyuwun ngapunten Pak Lurah, kala wau kawula tingali temanten kakung Mas Sultan sapa jenenge? Sultan Marta kula natos kepanggih tendang ler niku cekatan anggenipun tindak lampah kados napa Baladewa niki wau duka. Apa mergo acara dadi manten napa pancen ya rada sayah. Kira-kira kok lakune rada alon-alon ning sehat, Pak. Sehat
alhamdulillah sehat. Kira-kira neng dalem lor niku mergo ibuke niku duwe toko apa pira-pira karo Mbak Dini esuk dikongkon usung-usung napa buka toko. Lah terus sorene kira-kira ya nutup toko neng pekerjaan yang paling berat kira-kira perintah Mbak Dini. Neng ketawise senaos ngoten kula tangleti, Mas, piye? Wah, taksih sehat, Pak. Nggih, alhamdulillah. Neng jamune siji, Mas, ketoke. Jamune kur susu cap nyonya, nggih. Udu susu nona lho ya, dieling-eling. Susu cap nyonya Marta. Kek sak jalan urip Sumoharjo kur sitok. Sing dodol niku namung madhep ngidul toko Tapak Bimo, nggih. Niku mawon pesen kula, insyaallah tetep sehat. Niki gujengan bapak-bapak nggih. Wektale sauntawis siang pramila nggih kula selani titik-titik kersane mboten sumuk ketoke akeh sing ipit-ipit. Para bapak, para ibu lan ugi undangan sedaya ingkang kawula hormati, sepindah malih kawula matur suwun sanget anggen kawula sowan gutrah keluarga sampun katampi sukornani penggalih pinaringan hiburan. Napa niki jenenge? Maheswara musik saking nggih, Maheswara musik saking bungkal mriki mugi-mugi sedayanipun mangke saged mangke rahayu wilujeng milai awal ngantos purnaning hadicara. Ingkang salajengipun kala wau pesenipun saking Ibu Sri Purwati Sudibyo mbok bilih anggenipun terteran manten menika dipun cekapi wonten ing wekdal dinten punika kemawon. Ananging mbok bilih mangke sakwanci-wanci Bapak Ibu Kartono Gotrah kalian pinanganten sarimpit badhe silaturahim dateng urip Sumardo Kelurahan Banyudono sakwanci-wanci Ibu Sri Purwati namung cumadong dawuh kasumanggaaken. Dados pindah malih anggenipun acara terteran manten menika dipun cekapi wonten ing dinten punika kemawon ananging mbok bilih mangke acara silaturahim sakwanci-wanci menika Ibu Purwati namung nyumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Kartono. Dene ingkang terakhir kala wau kawula mbok bilih mangke acara sampun cekap sampun paripurna kawula sedaya kepareng nyuwun pamit jengkar saking palenggahan nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi lengser kawula sedaya saking dalem mriki ngantos dalepun piyambak suang-suang tansah manggih rahayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala ngantos pinanggih malih wonten wekdal-wekdal lintunipun. Saking kawula pribadi wonten kekirangan samudayanipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiripun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu hutatas titis wijang gamblang cetha terwaca kanthi parama sastra jangkep dawuh pangandikan sulih salira baraya agung panjenenganipun Ibu Sri Purwati saking Jalan Urip Sumoharjo. Dumateng panjenenganipun ingkang minangka sulih salira kula aturaken agunging panuwun wilujeng pinarak lelenggahan kanthi suka lan mardika. Sangya para tamu ingkang sadu kinurmatan sumambung acara salajengipun nuninggih atur pangandikan pambagya harja wilujeng kalajengaken panampen. Kunjuk katur panjenenganipun ingkang sampun piniji sasana suwasana panyura swara kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Qallallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id adana rabbakum la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Al-ayah amma ba'du. Nuwun kawula nuwun hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang tuhu kala taati menggah sedaya dawuh-dawuh pangandikanipun. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas ugi lebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Sungkem kula kunjuk, bektos kula katur. Dumateng panjenenganipun para pangreh, pangemban, pangembating praja, satriyaning negari, minangka pandam-pandaming kawula daksih ingkang satuhu pantes sinudarsana. Ingkang mirunggan panjenenganipun Bapak Camat Bungkal sekalian Ibu. Bapak dalasan Ibu, Kepala Desa sekecamatan Bungkal. Dumateng panjenenganipun para kadang mliginipun panjenenganipun Kadang Besan Sutresno. Satuhu pantes sinuba ing pakurmatan nuninggih panjenenganipun Ibu Sri Purwati miwah gutrah keluarga. Dumateng para rawuh kakung Sumawana Putri, para pilenggah sami saha para sanak kadang werda tumaruna ingkang tansah winatu ing Sukarahayu. Lan dumateng paran para ingkang katemben rawuh wonten ing kesempatan menika ingkang boten saged kala sebat setunggal boko setunggal ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken Gusti Allah. Mligi dumateng anak kula kekalih Ananda Sultan dan Dini, senyumnya yang selalu bahagia. Selamat menempuh hidup baru. Semoga selalu bahagia dan senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Para pinggah sami ingkang hormati, nyuwun gunging pampunten ingkang kathah kawula marak sowan matur ngadeg marak sowan wonten ngarsa panjenengan sami. Pradapa punapa ingkang dados panuntutipun Kang Mas kula. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kunti, Kang Mas Kartono sekalian Ibu, kinen kawula pun piniji minangka sulih salira. Talangipun basa ingkang kagungan dalem awit saking bombong bebek birawanipun manah panjenenganipun Kang Mas kula Bapak Kepala Desa Kunti Kang Mas Kartono mboten kuawi matur piyambak mila saking menika mbok bilih mangke mugi mboten ngirangi raos pakurmatan kawula nyesuli menggah ngaturaken perentulipun manah wonten ing prahargyan prasaja wonten ing enjing punika. Para rawuh sami ingkang kahormati, sepisan awet saking berkah ridhanipun Gusti Allah zat ingkang maha kuwaos saha doa pangestu wilujeng panjenengan sedaya panjenenganipun Kang Mas Kartono sekalian Ibu wonten ing kesempatan menika sampun saged nglaksanakaken dharmanipun tiyang sepuh Hamiwa Sutomi Harga Siwi putra Anjalu Tole Bagus Sultan Marta ingkang sampun dawuh kalian Roro Ayu Dini Anggarini putra putri saking almarhum Bapak Sudibyo sekalian Ibu Sri Purwati. Ing kesempatan menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kunti sekalian keluarga saking Bapak Sudibyo almarhum sekalian Ibu Sri Purwati sampun pinaran berkah Gusti Allah zat ingkang maha kuwaos sampun saged amala kramakaken putra putrinipun wondene
ijab kabul sampun kalaksanan wonten ing dinten Sabtu Pahing tanggal 3 Mei tahun 2026 watawis jam 8 enjing mapan wonten ing kediaman pinanganten putri wonten ing Jalan Urip Sumoarjo Banyudana Ponorogo kanthi kawontenan wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa lan ing enjing menika minangka syukur panjenenganipun Bapak Kartono sekalian Ibu ngawontenaken pahargyan prasaja minangka wujud syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah zat ingkang maha kuwaos. Kaping kalipun Bapak dalasan Ibu Kartono sakeluarga kanthi bingahipun manah ngaturaken sugeng rawuh dumateng para rawuh sami ingkang sampun kersa nglonggaraken wekdalipun. Ngiklasaken penggalihipun saperlu angrawuhi lan ugi hanjenengi saha paring donga pangestu wilujeng dumateng Sri penganten kekalih sahingga ing enjing menika lumantaran kula hanamung sagetaken ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah kasekecakaken ngantos titiparipun pun hadicara wonten ing kesempatan enjing punika. Mboten kata lumpen ngaturaken guih panuwun ingkang kathah dumateng para sederek sanak kadang pamong mitra tanggi tepal sedaya saha para kadang sinoman lan para ingkang sampun sabiyantu murih lancaranipun pahargyan prasaja wonten ing enjing menika. Kuciwanipun panjenenganipun Bapak Kartono sekalian Ibu mboten saged paring piwales punapa-punapa ing pandonga. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan kala wau saestu dados amal hasanah lan pikantuk leliru ingkang satraju mawantu-wantu saha kebak berkah ridhanipun Gusti Allah zat ingkang maha kuwaos. Ingkang sakselipun panjenenganipun sedaya kasuwun wonten ing kesempatan enjing menika kasuwun pangestu puja pangestu mugi-mugi anak kula kekalih Tole Marta lan ugi Genduk Ayu Dini mugia kanthi berkah pangestu wilujeng panjenengan kados kekudanganipun tiyang sepah mugia pinanganten kekalih saged ngebyur bebayan enggal mugia pikantuk ridhanipun Gusti Allah saged mbina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Para rawuh para pinenggah sami ingkang hormati senaosa Kang Mas kula Bapak Kartono sekalian Ibu sampun budidaya hangrantam saha ngrakit sedayanipun kati saestu hanaming kuciwanipun. Ing enjing menika kahananipun namung kados mekaten. Mila saking menika lumantaran kula namung nyadong deduka nyuwun sih lumutrenipun pangsama hawit hanamung katen ingkang saged katur kagem nampi karawan panjenengan sedaya wonten ing enjing menika. Para pinenggah sami ingkang hormati saklajengipun dumateng para tamu sedaya keparenga anglajengaken anggenipun pinarak kanthi merdikanipun penggalih ngantos titiparipun hadicara wonten ing kesempatan menika lan ing akhiripun monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak lenggah kanthi merdikanipun manah ngantos pahargyan prasaja ing enjing menika paripurna. Para pinggah sami ingkang hormati, mbok bilih mekaten minangka pambagya harja wilujeng saking keluarga ingkang sakjroning kawula kepareng matur hanampi atur pangandikan saking kawula warga saking panjenengan Ibu Sri Purwati saking Banyudana Ponorogo. Mbok bilih mboten sisip anggen kawula nampi sepindah ngaturaken salam taklim dumateng keluarga mriki mila lumantaran kula ngaturaken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun ngaturaken pangalembana
dalasan kalepatan. Kosok wasulipun dumateng panjenenganipun Ibu Sri Purwati dalasan Gotrah Keluarga so penderek pinanganten saking Banyudana Paraga. Makaten ugi saking keluarga mbok bilih anggen nampi karawan panjenengan kirang ing saking samudayanipun. Saking gupuh aruh lungguh lan ing minggahipun mangke bojo krama ingkang kirang nuju prana. Kaula minangka sulih salira panjenengan saking panjenenganipun kangmas kaula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Hawit hanamung ngaten ingkang saged katur kagem nampi karawan panjenengan sedaya. Minangka kalepatan dumawah sami-sami. Atur ingkang kaping kalih menika saperlu masrahaken putra kekalih Nak Mas Bagus Sultan Marta saha Nduk Dini Anggarini kepengker punapa ingkang dados panyuwun kula saperlu anglarapaken ngirapaken putra kekalih sak sampunipun sawetawis wonten dalem ler alhamdulillah. Kanthi ridhanipun Gusti Allah ing enjing punika punapa ingkang dados niatan kita sekeluarga sampun kalaksanan. Mila saking menika kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Putra kekalih mliginipun Genduk Ayu Dini Anggraini kawula tampi kanthi asta kalih. Mugia kawula sekeluarga saestu saged ngemban amanah nderek momong paring tarbiyah panggulawentah ingkang saestu saengga tumuju bebrayan ingkang agung mangke kados kekudanganipun tiyang sepah saestu putra kekalih saged mbangun baligirya ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang saepun mbok bilah anggenipun terteran pinanganten kacekapaken saestu panjenenganipun keluarga hanamung ngestokaken dawuh mugi-mugi punapa ingkang katur lan mugi mangke sageta ing wekdal salajengipun saged nglajengaken silaturahim ingkang langkung rumaket antawisipun keluarga Kundi kalian keluarga Banyudana. Mliginipun keluarga panjenenganipun Bapak Kartono sekalian ibu saha keluarga saking Ibu Sri Purwati saking Jalan Urip Sumoharjo Banyudana Ponorogo. Ingkang sanesipun ingkang terakhir ingkang mboten sisip kawula tampi mbok bilih sakpurnanipun niki mangke panjenenganipun keluarga saking Banyudana nggih menika keluarga Ibu Sri Purwati mbok bilih sampun cekap purna hadicara pawiwana wonten ing enjing menika badhe ngersakaken kundur. Namung ndedonga dhumateng Gusti Allah mugi kundur panjenengan saking griya mriki ngantos dalem suwang-suwang saestu kajangkung wilujeng saking Gusti Allah zat ingkang maha kuwaos ngantos dalem suwang-suwang tansah kebak rahmatipun Gusti Allah tansah pikantuk keberkahan saengga mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Para pinenggah sami ingkang kawula hormati, mbok bilih makaten ingkang saged kawula aturaken minangka sulih salira saking panjenenganipun ingkang kagungan dalem inggih panjenenganipun Kang Mas kula Bapak Kepala Desa Kundi dalasan Ibu mbok bilih anggen kawula matur purwa madawasana taksih kathah kelangan kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ing wasana wabillahi taufik walhidayah waridwanayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agunging parwun kunjuk katur pepundhen kula Raka Mas Suradi minangka sulih salira panjenenganipun Bapak Kartono miwah Ibu. Sangya para tamu ingkang sadu kinurmatan wiwitan tengahan pungkasan pahargyan laksitaning adicara tasyakuran wisudan ponco ari temanten ingkang kawengku dening panjenenganipun Bapak Kartono sampun paripurna. Kula ingkang piniji sedaya kekirangan
kang sinandang mawantu-wantu tansah nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Kula kandhani kanthi sesanti giri lusi jalma tan kena ingira sesarengan sumangga kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sangya para tamu ingkang saduhu kinurmatan paripurna lasingtane hadicara wisudan panca ari temanten tumuli kalajengaken inggih menika foto pangeston utawi tedhak citra ingkang dipun wiwiti saking keluarga Banyudana. Mila kunjuk katur sedaya keluarga saking Banyudana sumangga kula dherekaken miyat saking papan palenggahan tumuli tumuju wonten ing sak kanan kiringing temanten sarimbit. Saperlu dipun suni pangestu saha gambaripun. Monggo gilir gumantos setunggal mbaka setunggal sarimbit mekaten. Paripurna ing mangke paring pangestu dumateng Mas Marta kalian Mbak Dini tumuli panjenengan sedaya kaaturan tindak wonten ing panti boga. Saperlu anggrabi pasegahan ingkang sampun kasamaptaken dening panjenenganipun Bapa Kartono miwah Ibu Tri Mulyani. Monggo. Paripurna tedhak citra keluarga saking Banyudana langsung kaaturan tindak wonten ing sasana panti basa. Monggo.
Esa-esa Ramadan nyambut gawe
Gegarane wong agrami tutu pondo tutu rupa hamung ngati pawit bahane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel Allahku tan kena tihi numbas harta Dek. Matur nuwun Pak Agus. Hati-hati. Goleh sing kaya ngapa Kakon seprene Nareswara. Mantap. Bagasane malah dengan tresno Tutu pondo tutu rupa ning katane Justice Maheswara. Maheswara. Lagi. Mangga. Rina wengida di hati Rasujo Iki ngaturaken juga rawuh dumateng sampeyan para tamu mugi kasekecak manggeno pinarak lenggah kanthi mardu martingane pegalih
Mugi-mugi kasekecana genipun ngerahapi pasugatan ingkang sampun kasumadyaken. Golek sing kaya ngapa mung nyatane kok kaya ngene. Tutup pondo tutur rupa Rina wengida diati Doh limas pujan nehewan. Iya dek, enak toh? Jan nek jenengan ngelah mesti ya niku. Hawan bengi hang lam-lami katres nansa minggrem mboko Cengkok beda dari yang lain ini gitu loh. Poe tak Dielok lah ini. Poe tak puter ngono. Jan tenan. Lah iya. Pinisa kodraja ya hakti ya gigi kan ya pas jumbuh nih suasana sing lagi berliku-liku urusannya becek nih. Lah Ingsun sumpah janji tansah tresno rahamu
tak simpen tekaning pahati dadi tondo nyoto tali ning tresnan. Menika didhawuhaken napa niki langgamipun? Ya sing jubuh karo kahanan ilange gelang kalung ya bener. Mumpung ning Cak Paidi. Ala nggih, kula pun ngapalne pedhot pasar ngunut lho. Niki pundi Masuk. Cak Paidi nek mboten mriki wah jan. Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis pisah suwe rasa kangen kok ya kaya ngene. Ayo Nduk. Ora gampang nggonku lali janjimu biyen mung tansah tak ugemi kelang-kalong dadi saksi pungkasane ilang ana nganti apa kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumun amarga ana liyane luwe sangka aku kang bisa nyenengne iya Aduh tresno ati pamitane bandha donya kuwi dudu ukurane nanging batin kurang lilo kelang kalong diwenehke wong liya Mare suara. Ye monggo bibar Bapak Demang kupuk babile Bapak Demang nglintuni Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis pisah suwe rasa kangen kaya ngene. ora gampang nggonku lali janjimu biyen mung tansah tak ugemi kelang-kalong dadi saksi pungkasane ilang ana nganti Tansen kowe ora ketut ninggal aku babar pisan ora gumun
amarga ana liyane luwih sangka aku sing bisa nyenengne Tresno ati pamitanne Banda donya kuwi dudu ukurane Nanging batin ora lila Gelang kalung diwene kewong liya matur sembah nuwun sedulurku Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih. mudah-mudahan terhibur. Chandra silang citrane mendung petang limputi cahayane rilis ngenteni kapangku amung sira pepujan atiku Sambutan sangat lami lelewani milang ini mas ridu nolong setiaku wong bagus among Setiaku wong bagus among sira yang mas meratilake katresnan netyo bakal urip bebarengan saya gandamu kang arum wengi antaka setiap jati upayane datang belenjani Maheswara Yesi. Selamat datang saya ucapkan kepada Ibu Siti Hanifah. Selamat datang kembali di Kecamatan Bunggal. Mligini pun wonten Desa Gundi. Mas esamutan sangat lami lewani milang
Biyen mula sliramu tak aturi golek bojo sing tresno uga sing gati pungkasane sliramu digawe mukti oleh berkah ridhone Pangeran Gusti nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi sego mulo ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kuwi peparinge sing kuwasa adoh cedak rasane raja di ngopo kowe lan aku bakal dadi jodone aku gak urip selawase ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno jejodohan selawase Maheswara biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing bagus uga sing nyantri pungkasane sliramu digawe mukti nuju urip bebrayan baiti jannati nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kuwi peparinge sing kuwasa gedhe cilik kaya raya dadi ngopo kowe lan aku bakal dadi jodone kanggo gayo urip bareng selawase ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing
kembali pada siapa harus berbagi kalau bukan padamu. Datanglah, kedatanganmu ku tunggu, renunglah, sambutlah kedatanganku. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulih ning aku sawise ngrampungke urusanmu. Tak tekadke masya ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mong pengen milih kepisah benua negara angin gayung tresnomu
Lho, Boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu isih kebayang-bayang isih dadi kenangan bekas samburan bulanmu wangine isih ning atiku isih tak tunggoni isih tak tunggoni isih terus tak tangisi isih tak kangeni isih tak tangisi kanangan sing wingi mabur dhuwur melayang-layang terbang di atas awan ingin melepas rindu sayang kepisah benua negara angin gayung tresno murasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu isih kebayang-bayang isih dadi kenangan bekas samburan bulanmu wangine isih ning hatiku isih tak tunggoni isih tak kangeni isih terus tak tangisi isih tak kangeni isih tak tangisi kenangan
Sayang awakmu
matur agung panuwun kujeng atur sepisan dumateng mahasiswa lan ugi mbak artis. Wonten kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun wilujeng pepanggihan wonten ing wekdal saha panggenan ingkang lintunipun. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu. Dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?